Ini yang bikin bangga, bangga bersarung mangga. Yuk, roll action. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah telah hadir susu kambing Etawanesia biru. Sudah BPOM halal dan aman. Etawanesia biru 5 kali lebih efektif dari yang sejenis, terbuat dari susu kambing premium dan ekstrak daun kelor, mengatasi berbagai macam masalah, masalah persendian, pernafasan, dan sangat recommended untuk dikonsumsi kita semua. Insya Allah mantap. Etawanesia dagangi pusat.
Ampun. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam jamaah Sabilut Taubah yang berbahagia. Sebelum pembacaan sholawat dan pengajian dipun mulai, ada beberapa yang perlu digarisbawahi dan perlu diingat bahwasanya setelah ini Gus Iqdam dan rombongan akan keliling menyapa jamaah. Dimohon untuk jamaah yang di luar di area jalur keliling atau paving nggih, perlu diperhatikan, mohon nanti tidak untuk berdiri dan bersalaman. Dan himbauan, jangan sampai gandoli sarung utawi nyakar. Tadi ada kabar dari Mas Ilham, biasanya Guse dipun gandoli sarunge. Nggih, untuk yang di luar, mohon nanti kalau Gus Iqdam dan rombongan keliling, jangan berdiri atau salaman, cukup duduk mawon, memvideo, mboten napa-napa. Dan jangan pencakar atau gandoli sarung. Bisa dipahami yang di luar? Oke, untuk selanjutnya, bila mana dari jamaah yang ada di area pondok dalam, bawah galvalum dan di depan dalam, yang tidak kuat atas kesumpekan atau ungkepe di dalam pondok, pengapnya di dalam pondok, bisa bergeser ke bawah sengon atau di area jalan raya. Sekali lagi, untuk jamaah yang ada di dalam atau di area lingkup pondok, yang tidak betah dengan pengapnya di area pondok atau bawah galvalum, mulai dari sekarang bisa bergeser ke area sor sengon atau di jalan raya. Selanjutnya, mohon nanti saat mahalul qiyam, jamaah berdiri, tidak diperkenankan memvideo atau mengangkat handphone. Nanti kalau ada yang mengangkat handphone, ada peringatan dari Satgas biasanya dengan menyalakan lampu senter. Nggih, bisa dipahami? Saat mahalul qiyam dilarang mengangkat handphone atau memvideo. Dimohon saat mahalul qiyam dengan khidmat dan tenang. Dan sesudah mahalul qiyam saat pengajian mau dimulai, terutama untuk ibu-ibu, diharapkan untuk duduk dengan tenang dan jangan ngobrol sendiri. Nggih. Terutama untuk ibu-ibu, mohon duduk dengan tenang dan tidak ngobrol sendiri dan juga tidak berseliweran ke kamar mandi. Kalau sekarang monggo, untuk yang merasa ingin ke kamar mandi bisa ke kamar mandi sekarang juga. Kalau nanti dimohon untuk tenang dan tidak ngobrol sendiri. Selanjutnya, sebelum doa dilarang pergi dari tempat duduk karena dapat mengganggu jamaah yang lainnya. Gih, boleh bubar setelah doa. Kalau sebelum doa dimohon duduk terlebih dahulu dan bisa pergi setelah doa. Selanjutnya, yang terakhir, setelah doa atau mau pergi ke luar, sampah-sampahnya, botol ataupun tikar plastik, bisa dibuang di tempat sampah atau digulung dan dibawa pulang. Setelah doa, dimohon botol plastik atau sampah yang lainnya dibuang di tempat sampah atau dibawa pulang. Dan juga nanti kalau sudah pulang, mohon untuk ketua rombongan yang membawa travel atau bis dicek terlebih dahulu jamaahnya sudah komplit atau belum, agar tidak ada yang terpisah dari rombongan atau tertinggal di area pondok. Barangkali menemukan temuan, dompet atau handphone, bisa dicerahkan kepada sumber suara atau tim monitor.
agar diumumkan, jangan dibawa pulang. Bisa dimengerti nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Dan kangkubabun taibatum madinatun nabina رسول محمد عليه السلام
قمر سيدنا النبي وجميل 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 سيدنا النبي وجميل Oh my God.
Oh,
بمثلكم لرسول الله ينتسب. صلوا عليه. بمثلكم لرسول الله ينتسب. ليت الملوك ليت لها من جدكم نسب. سل يا نبي سل يا نبي أي أرى جمالا أي أرى جمالا اشفع يا Yeah.
Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam salam alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salam alaika sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Cik-cik nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Allahumma shalli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladhina subihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadrotal kuroma, poro alim, poro ulama, poro sepuh, poro kiai, poro ibu nyai, wabil khusus panjenenganipun al-mukarromah ibu nyai Hajah Lam'atul Waridah ingkang sak menika nindakaken ibadah umroh. Niku wau kabar terbaru beliau tasik wonten Turki, insyaallah benjing kundur, mugi-mugi ibu nyai senat. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya Luriyah Al-Maghfurlah Romo Kiai Haji Khalid Ridho wonten dalu punika panjenenganipun Gus Dalhar Mas kawula ingkang malam Jumat wingi ngaos
Econg ya. Nah, mulakno nek ora entuk jadwalku ngundang Gus Dalharai. Sengoten padha ae. Rupane meh padha mek kacek kuru karo lemu. Lah. Lan ingkang tansah kula hormati wonten Mas Ipar kawula panjenenganipun Gus Ali Anwar Al-Hafidz. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon zuriyah Romo Kiai Haji Khalid Ridho, keluarga besar Pondok Pesantren Mambaul Hikam II Karanggayam Serengat Blitar. Lan alhamdulillah dalu punika luar biasa. Kula niku ngarep-ngarep muga-muga majelis niki nate to kula matur ngoten nggih. Riyen niku kerep to kula matur muga-muga majelis niki diindangi Pak Jokowi. Kula nate matur ngoten to? Masya Allah luar biasa. Semoga ini pertanda bahwasanya Pak Jokowi akan kesini. Karena pada malam hari ini wonten kanan kula niki adiknya Pak Jokowi. Wah. Panjenenganipun Pak Arif ini luar biasa, alhamdulillah. Ini orangnya baik hati, rendah hati, tidak sombong. Yo nek lumane mesti. Krono yo enek sing tinggi luman ya ta. Nek kaya cah-cah niki sire luman, ning yo ora enek sing diwehne niku. Alhamdulillah matur suwun Pak Arif sampun tebih-tebih dari Solo purun sambang mriki niki wau bahkan waktu ketemu kula manggi teng tempat persembunyian kula ingkang enggal. Sing ra bakal tak kabarne awakmu. Krana kowe mesti marani aku malah jibek. Beliau niku cerita, kula niku pengin kula niku mangkat ket enjing Gus. Pengin indang-indang kalih gabung kalih jamaah teng Sorsingon, Masya Allah luar biasa. Semugi-mugi dan ternyata keluarganya Pak Jokowi yang ada di Solo estenyel semua Pak Arif ya. Wah, estinyal semua, Masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah. Dekengan pusat kabeh. Lan alhamdulillah, wonten sampingipun Pak Arif, niki adalah pengusaha sukses dari Jepara, Mas Wiwit, sahabat enggal kawula. Luar biasa. Semugi-mugi AEDW ketularan sugiye. Sirmu kan rapatek kerja, sugih. Lah. Mulakno aminmu ya banter. Lah. Wonten sebelahipun Mas Wiwit niki wonten Gus Fahmi dari Jepara. Beliau nggih napa pikantuk zuriyah Al-Falah Ploso. Gus Fahmi niki dari Jepara, dari jauh-jauh dari Jepara. Matur suwun rawuhipun Gus, mugi-mugi berkahi majelis punika. Garangan-garangan niki muga-muga tambah istiqomah. Lan alhamdulillah wontenipun sebelahipun Gus Fahmi ingkang kopiah kuning niki sahabat dekat saya panjenenganipun Pak Sarmuji DPR RI. Beliau yang membantu setiap Harlah Sabilutobah program hapus tato gratis. Tepuk tangan buat Pak Sarmuji. Semoga dalam perjuangannya Pak Sarmuji senantiasa dipunridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Dan senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau dulu waktu Harlah keempat Sabilutobah program hapus tato itu 150 orang. Alhamdulillah insyaallah tahun ini sekitar 300 orang. Mulakno kuwi sing tato-tatone sir ngilai insya Allah gratis. Dan alhamdulillah ini juga ada program sunat massal memperbarui lato-lato Pak Arif, upgrade lato-lato, dimodif. Kula ditangleti kali tiang-tiang Gus, apa yang spesial dari program sunat massal Sabilutobah? Insya Allah manuke dikrom. Malih gilap ya toh. Lah niku alhamdulillah 150 kota sunat massal
sudah penuh. Padahal harlahnya masih berapa minggu lagi? Satu minggu lagi. Ini pun penuh nih. Ini pun bingung ngatasi manuk-manuk. Guys, pangestu nih nyantungannya lancar Pak Arif nih. Pemperbaruan. Dan sampingnya Pak Sarmuji, ini wonten Habib Farid. Beliau jauh-jauh dari Bojonegoro, dan alhamdulillah niki wonten kanan kula, wonten Mas Bagus, calon Dewan Blitar Kota, wonten sampingipun wonten Mas Guntur, niki yo wis tau dadi dewan, terus iki arep nyalon malih, wis muga-muga diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya tetangga-tetangga sekitar Majelis Taklim Sabilut Taubah, sekitar Pondok Pesantren Mambaul Hikam II, mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung kegiatan rutinan setiap malam Selasa niki, umure tambah barokah, rizkine tambah lancar, lan mugi-mugi tonggo-tonggo sehat panjang umur. Amin Allahumma, amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya tim Satgas, sedaya tim ingkang nyengkuyung, sedaya ingkang nderek nyuksesaken setiap kegiatan rutinan Majelis Taklim Sabilut Taubah, termasuk tim sound system, masya Allah, dalu punika yang khidmah di Sabilut Taubah, Pak Arif. Mereka datang tanpa kita bayar, bahkan tadi pagi, bakdo subuh kula keliling ini, masya Allah. Bocah-bocah niki bodo turu, uang pengen khidmah, gak entuk bayaran. Tadi malam sudah nyampe. Pasang itu mulai malam, kadang mungkin udan yuk udanan. Masya Allah, itu ada sekitar malam hari ini 20 sound system. Tepuk tangan. 30 sound system malam. Jadi malah 30 sound system malam hari ini. Khidmah, gak kita gaji. Jadi datang, jadi bolo-bolo niku namung nyepai daharan teng warung-warung, kadang nggih enten sing maempi-ambak. Mboten cukup tenagane niku, masyaallah. Kula kadang ternyuh subuh wau kula keliling sorsengon niku pun tata-tata dhewe. Kok sampai kesel-kesel nggih mboten enten sing openi. Mulane bolo-bolo nek sing longgar krana ya majelis iki nek wong akeh diindangi mboten napa-napa subuh-subuh niku. Sing duwe gethuk ya nggo gethuk, duwe pecel ya nggo pecel, mboten napa-napa. Kula arep masakne goreng ndok e gosong. Pun aja rame. Lah, mantun niku alhamdulillah son dalu punika ingkang derek khidmah wonten 30. Niki ada AR Joyo Audio, New ANS Audio, B Pro Audio, Biangga Audio, Kavi Audio, Helix Audio, R2 Pro Audio, Lestari Audio, Putra Tunggal Audio, AR Audio, New John Audio, SM Sumber Mulia, AS Jaya, Munir Audio, MG Audio, Trijaya Audio, PMR apa iki? Y Audio, Galisku Audio, Sub Audio, JRS Audio, IES Pro Audio, Kimbi, One Star, Barokah Audio, PRG Audio, GS Audio, John Audio, Gibran Audio, kaya ponakane jenengan. Mas Gibran duwe son. Ini kita tenanan, kula ora ngapusi iki, kok kira piye-piye neh. Kok goreng. Maca tulisane Mas Esan lho. Rizkuna Audio. Dan ada satu son kareta. Karetai kaya Aeromec ndik iki lho. Kompak Audio. Ngweri. Jibur kadung tak elek-elek, tak lokne wong kok nyalek ora kampanye blas. Kula niku duwe jibur niku lho sing ngatur jadwal kula niku. Alah elok-elok bawang wong bocah ndik iki sore. Jajal nyalek pamit kula ngoten uripe gen rodok manfaat. Pengin dadi kaya Pak Sarmuji. Kula nyek wong badan kula wis belas ora enek apa-apa. Nyalek mek njaluk pangestu. Lah kok moro-moro poh ngetokne son kareta niku wau. Godi wau lho pas keliling niku. Niku ngampanyane jibor. Tapi duka wong-wong atine berubah apa ora?
sembuh apa ya mek didelok tok sone wis luar biasa. Kompak audio itu luar biasa, itu salah satu jamaah son yang istiqomah. Yang punya itu asli orang dari Rohingya. Wah. Guyon-guyon. Engko nesu, Pak Ganden engko nesu, eh. Wong sing ganteng, wong sing ganteng ora tau gedoso karo bojone gati. Istimewa. Pak Ganden namine. Lan alhamdulillah langing ingkang tansah kula hormati sedaya jamaah rutin Majelis Sabilut Taubah rutinan setiap malam Selasa. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir umure barokah. Amin. Rizkine kathah barokah. Amin. Keluargane barokah. Amin. Keturunane minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Masya Allah, niku aku kula keliling, ya Allah luar biasa. Tiang ini ku jan istimewa. Sampai Pak Arif niku, Masya Allah, ini acara setiap minggu sekaligus. Seminggu dua kali, nanti kalau malam Jumat, itu maulid Sintu Duror. Bebas dari asap rokok, bebas dari rasan-rasan. Nek ngeten niki malam Selasa jik gaduh-gaduh. Sing sire golek story, wonge nggih teko. Ngeten niki, nggih. Tapi malam Selasa ini tapi luar biasa, uang ayam, nunggu mulai dari sore, nunggu mulai dari pagi, bahkan tadi pagi jam 10 itu sini sudah penuh. Orang itu sudah penuh, nggih. Masya Allah luar biasa, dan itu setiap Senin. Mulanya nek golek wong tulus sih ya ning ST niki. Masya Allah, insya Allah kayak wong tulus tenan niki, Masya Allah. Tenang mawon, buat nusa khawatir Pak Arif, ST niki beres semua. Tenang mawon, luar biasa, aman niki. Pokoknya jangan salam nih kali Pak Jokowi mawon. Kersane bapak kapan-kapan purun mriki ngoten lho. Diungak tok pun marem kok. Diinceng tok. Semarem yo tok. Lho bangga duwe presiden kok Pak Jokowi. Kula riyen kerep matur tok, nggih tok. Nggih. Kula niku seneng kali Pak Jokowi keranten pun apa. Kula niku rada padha. Lho rada padha senajan kula niki senes presiden Indonesia. Kula riyin awal perjuangan kula Sabilut Taubah niki dinyek wong akeh aku. Ki awakku ya ora tek pokro kuru ngene iki. Nggih. Mulakno MC-ne Pak Sabar mesti to. Dulu 7 orang dikira majelis apa, dikira majelis sesat, dikira aliran apa. Wah, kula dibuli bertahun-tahun. Tahun-tahun. Barang sak niki kabeh ya pengin teko kabeh. Wonge kadang ya ndelok live. Nggih, kula niku riyen dibuli sampai saat niki nek 70.000 biaya nek to iki wong-wong iki. Nggih, kula riyen wis dibuli, dihujat iki jane aliran apa ngene-ngene ngene. Aku ya muni aliran air aku ya ngono. Aliran listrik kula ya muni ngono. Mila masyaallah, tapi gayeng ngene iki lho Pak Arif, nggih to? Gayeng yen critakne niki teng masipun panjenengan sing luar biasa. Pripun ngoten duwe rasane duwe Mas Presiden niki Pak Arif. Eh? Lah wi cara margono ngene ita itune kliwat, Pak. Eh? Lah wong margono iki lho, aku kudu aku iki mek gurune ya to, bongole wis songo. Lho, kon ra bongol pripun? Hadroh kula niki lho Pak Arif. Ndik wing kawalan Pak Arif. Hai ese sing sitok ning kei wong, sing sitok silian. Niki kok Malang sampai Bandung Tulungagung niki kawalan. Kula mangan mentok iki wonge liwat maweng ngono. Wah, kok ya kemlelet mencacah ya. Kok iso kawalan iki lho apa iki aku ngono. Padahal HIS niku sing sitok ning kei tiyang Kaji Mustofa, yang satunya pinjem sahabat saya yang rambutnya biru Kaji Beki itu lho. Itu Masya Allah, lah kok kawalan iki hadroh model apa iki? Wis kasih ora sepiro reko-reko kawalan. Paling wi wayah mbayar ngono petunge sowi ketok. Piro Pak? Piro Pak ngene ya. Aku ngono ya bianter lho beh aku ngono masyaallah. Engko batin kowe nek obane piye ngono ya nangis. Tapi luar biasa masyaallah. Lah nggih. Kaya Pak Arif tiyang rendah hati luar biasa kersa rawuh teng mriki, teng desa mriki. Matur suwun Pak Arif. Salam dateng Bapak. Mugi-mugi nyantungaken pangestoni majelis punika dumugi ila yaumil kiamah. Amin. Keranten punapa kula niki lara kaya apa kecuali malam Jumat ndik wingi. Semerep lari-lari niki tiang-tiang niki
kaya entuk nutrisi ainggal. Kraton punapa bagi kula ning omah wis kesel mikir nyambut gawe. Di rumah mungkin sudah jenuh mikir masalahnya. Di rumah mungkin sudah jenuh memikirkan nasib hidupnya. Kadang wis kesel nyapo-nyapo, teng mriki kok gelem jik ngeten niki. Pulang pada tengah malam masyaallah. Mulakno kula yakin Pak Arif jenengan nek gadah hajat mungkin donga teng mriki akhir pengajian insyaallah dekengan pusat. Langsung. Nggih, lari-lari niki mulakno bali angger ndonga mesti diijabah. Mesti mulakno bali ngaji rene neh. Mila insyaallah kula yakin sedaya ingkang hadir niki manusia-manusia pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Niku info saking Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing dikehendaki dadi wong apik kalian Gusti Allah. Sapa wonge sing dikehendaki dadi wong soleh kalih Gusti Allah senajan biyen tukang karaoke, senajan biyen pendosa, mungkin dulunya pemabuk, mungkin dulunya pemaksiat, ahli maksiat. Tapi ketika dia itu dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah, yufaqihu fiddin, maka dia akan diberi kepahaman tentang ilmu agama. Tanda-tanda orang akan paham ilmu agama, mau berangkat pengajian, mendekat ke kiai, mendekat ke ulama. Mulane kula yakin, bolo-bolo niki dinyek wong, dilok-lokne wong, kula yakin niki wong apik kabeh. Wong soleh kabeh. Mila monggo untuk mengawali pengajian kita sareng-sareng biasane kula jak zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Dawuhipun Rasulullah mangkana la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin mi'ata marrah 100 kali fi kulli yaumin, setiap hari membaca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali. Kana lahu amanan minal fakri, maka orang tersebut akan aman dari kefakiran. Jadi nek jenengan maca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin nomor 100 ditambahi Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin, insyaallah saldo ning dompete panjenengan ora bakal entek. Duwite unlimited. Ora enek serine insyaallah. Kosong piye to iki? Lah iya, ora enek serine. Wot kosongan berarti. Wah, wow, duit palsu. Lah, lan niku mila monggo zikir bareng-bareng. Dan yang paling luar biasa dari zikir la ilaha illallah al-malikul haqqil mubin, nek jenengan iso istiqomah saben dina ping 100. Iki kipasnya kok parakne ning ndi to Pak iki? Nah, nek jenengan iso istiqomah parak norono ngitan-ngitan. Nah. Kira sumuk tamune. Lah. Aja ning aku kok malah ning aku tok. Masuk angin lho. Nah, wis ngono ae Kak. Kok malah diadepne wong kok rono. Lah. Nek jenengan maca niku, jenengan bakal selamat saka siksa kubur. Mulane kancamu, tanggamu, kiwa tengenmu diblang-blang-blang-blang diantemi malaikat karena kaken dosa, insyaallah sampean mek turu wae karo ngenteni kiamat. Ki enek apa lho iki tangga iki lah. Setolah, toleh, tolah, toleh ya to. Badal iso suwantai. Nyap lho kok dijejeki ndokmu iki ya ta. Ngono ya dal. Lah yo zikir bareng-bareng dal. Yo digas. Digas. Ki ditekani Pak Presiden ae dhewe. Yo. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiq Thank you.
kemuliaanmu mumpung turun ketekanan malaikat juru pati. La ilaha Bang Kures
kala jengking labang geni ulot geni la ila kantuk rizki ingkang kathah barokah. Lan mugi-mugi kita sedaya dipun tektir kalian Allah selamat saking siksa kubur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah ya Allah. Kula tingali niku jamaah mboten tansah suda malah tansaya kathah. Nggih ngeten iki, kedae awake dhewe niku wau pinter-pinter nyibukne perkara sing positif. Keranten niki hari-hari kula nyuwun tulung satgas wis nek dolanan gerbang. Ah, panggah gerudak, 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 gerudak. Nek kok tutup, tutupan terus lah. Dados niki kula tingali dunya niki hawane kan kudu panas. Hawane niki wis kudu rapenak, enek apa diolehi apa, enek apa diolehi apa. Bahkan kula ningali lucu kadang niku. Contoh kaya majelis niki, niki sing granit, sing noto coklat-coklat niki kan konco kula kampung coklat. Mantun niku granit depan itu Pak Karnoto, itu polisi baik. Bahkan beliau saking apike wis ngewangi granit jek muni ngeten, Gus, harlah benjing kula dugeni sapi. Niku Pak Karnoto niku. Belakang niki enek juragan paping namine Pak Ali wong galek. Dan namine tiang dina niki niku masyaallah apa-apa diole-olehi perkara sing urung dirui saka mripate dhewe niki wis langsung diole-olehi sing jerene entuk sangu kok ngendi kok ngendi kok ngendi masyaallah apa-apa iki kok pikir sangu ngetarani awakmu mata duiten lah padahal sedaya niki karyane Muhibbin Muhibbin Sabilu Tobah, pecinta-pecinta sabilu tobah. Mila kula menghimbau datang sedaya dulur-dulur kula ngaji, sederek-sederek sabilu tobah, baik yang biasa hadir istiqomah di sini langsung maupun lewat sosial media, live streaming ataupun apapun itu, monggo nyekeli dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Al-Muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sempurna adalah seseorang yang muslim lainnya merasa aman akan lisannya dan perbuatan tangannya. Artinya apa? Nek jenengan iku pengen dadi muslim sing sempurna, dawe Kanjeng Nabi, piye carane kancane panjenengan niki wau aman saka omongane panjenengan. Jadi cara sampean jejer cakruk karo kancamu, kupinge kancamu piye carane gen ora kopoken. Paham ora? Kan enten to tiyang niku Pak Arif. ID kadung ngopi penak, dhek teko, omongane iki nggarai emosi to. Enten to tiyang ngoten niku. Lho wonge teko ya. Oh, biasane sing semiran abang iki lho. Lah. Ora guyon, ora. Biasanya sing kudu ijo ya lho. Nah. Dadi nek iso dadi wong niku aja gampang guwak swara sing ora jelas. Nek iso dadi menungso niku, muslim sing sempurna niku wau pripun? Lesane niku wau nek dirungokne wong iki ya penak, omongane ya penak. Nek jenengan kok dirungokne wong penak, kancamu ya akeh. Dulure jenengan ngopi ya akeh. Koncone jenengan nyambut gawe yo akeh. Lho dadi bos nek omongane ra penak, karyawanmu yo kuwate mek seminggu. Rong minggu tenan. Pertama pamit loro, kedua wis ranyang terus. Keempat alasane mati. Krono gak kuat karo cangkemmu. Yo ora? Lho nggih bahaya ngoten niku nggih to. Lho tenanan. Nek ra ngono alasane pedhot, dadi murite Pak Pur. Yo to. Pak Pur polisi ingkang ngatasi ODGJ niku lho. Kan niku namine Pak Pur, lagune asulule pedhot kuwi. Lah. Mulakno kaya panjenengan niki nek pengin uripe ayem, berusahalah lisan panjenengan dan tangan panjenengan ini tidak mengganggu orang lain. Terus piye carane jenengan niki wau kehadirane membawa ketentraman orang lain. Aja mek krana beda pilihan, beda prinsip, beda dukungan, barno geger, katrok. Lucu, tukaran. Lah niki kan mulakno kula niku riyen prediksi. Setelah pilpres ini, setelah pemilu ini, pasti banyak murite Pak Pur sing pedhot niku wau. Mungkin krana ora dadi, mungkin krana napa. Kula riyen mikir ngoten, Pak Arif. Ternyata tidak. Krana ndelok tragedine saat niki, niki kathah kejadian tiang bakal kualat karo kiai karo habaib. Kiai ditu, leres mboten? Kiai ditu, kadang dulure dhewe ditu. Dadi seolah-olah wong kuwi mang pilihane kudu padha karo dheke. Leres mboten? Padahal kabeh wong niku duwe hak asasi masing-masing. Kaya kula niki mboten ate Pak Arif. Kula niku mengkamanyekan terus jamaah kula kudu padha kali kula mboten ate kula. Mboten ate. Tapi saya selalu bilang, kamu harus memiliki pilihan. Karena nek sampean golput, berarti kamu bukan warga negara yang baik. Kula mesti muni ngoten niku, napa ate kula? Ngampanyekne nomor piro ngoten. Rumiyin nika keluarga dari 03 pernah ke sini. Istrinya Pak Ganjar, keluarga dari Pak Anies dan Cak Imin pernah ke sini. Sekarang panjenengan pernah ke sini. Kemarin saya juga ketemu Mas Gibran. Gitu. Aku muni apa ono geger. Dunia kayangan wis geger. Saya kecewa dengan Ikdam. Nyapa raket biyen. Ket biyen lho ngono lho ya to. Lah iya, badanku nyapor, sik bodho kecewa iki lho nyapo. Kowe kecewa ya ora apa-apa, penting bojoku panggah setia. Nek selesai to. Nah apa lho? Lah terus barno kok padha heboh iki huru hara nyapa seolah-olah kabeh dadi bapakku. Wong ibuku ning Turki lho belas ora nelpon aku. Badanku aku iki nyapa to iki cah-cah iki aku. Kenek apa ngene? Lah mila monggo dadi yo al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Piye carane panjenengan jenengane dadi muslim sing sempurna, lisane panjenengan orang larani wong liya, tangane panjenengan iki orang ngetik perkara-perkara sing ora manfaat. Saat ini kan kata. Kados Habib Lutfi. Wah, komentari. Bocah-bocah salate subuh tok kadang yora.
Kadang Idul Fitri tok ini kone kok ngelok nih habaib, masya Allah. Manukmu pindah nih batuk minggu. Lagi, terus karuan meneng mana loh, karuan meneng. Terus engko aku muningin ini kadang dikira kampanye, mboten. Aku mek pengin panjenengan niki wau ndang tuntas. Pilpres niki ndang tuntas, ndang beres, we rasa geger. Isin karo Bung Karno. Aku tak cetukan iki. Isin tenan wong geger karo sebangsa setanah air. Ora kelas, Pak. Pahlawan-pahlawan biyen iki gegeri beda negara, Pak. Mertahani negara. Lah kowe karo dulurmu sebangsa setanah air. Jago kandang we. Lah iya, cara preman ora berkelas. Mila jamaah ST dimanapun berada, monggo terus dijogo kerukunan. Monggo terus dijogo kerukunan, wis ora usah melok huru hara, maidu uwong sing urung kok ngerteni asline biye. Leres? Paham? Lah milo, nek awake dhewe niku kok terus-terus nih. Semisal koyok badol vokal niki, parip, terus mengke sinten, iki, jamaah iki. Awakmu ki rasan-rasan, nek ra ngono melok ngetik sing ora genah, akan terjadi yang namanya pergunjingan. Yang mana nalikane ngomong nek gunjingan, kula kemutan dawuhipun Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar Al-Haitami niku nate dawuh, nate pesen, fi haqqil muslim mahdhuratun li salasi ilalin. Bagi seorang muslim dilarang kita itu menggunjing orang lain. Krana dampake niku mengke akeh. Semisal saat niki kula ora cocok karo Mas Bagus, ora cocok karo Mas Guntur. Gak cocok aku semisal. Iki aku wis lekas omong karo badol. Mas Guntur iki piye to? Wong ngene lho, dol, ngene. Yang pertama apa kata Ibnu Hajar Al-Haitami? Nek ae dhewe terus-terusan ngoten niku. Ibu-ibu karo rujakan yang ngarepan, melok komentar. Lah aku ndik iki wis jajal ngono kuwi karo juragan paping iki lho. Sing tak upload ning IG lho. Pak Ali, paping iki tak jajal. Pak Ali. Awakmu iki masalah pilpres piye? Wah, wis pidato. Suwi pertama beres. Sing dikritik visi misi, suwi-suwi kok teko fisik. Lah iki bahaya to iki. Ternyata tenan dawuh Ibnu Hajar Al-Haitami, uang kuwi nek menggunjing temannya, sesama manusia atau sesama muslim, yang pertama berpotensi al-ida'u. Apa al-ida'u? Dapat menyakiti hati orang lain. Gek nek sampean iso nglarani atine wong, sing kok larani iki malah malati. Nek sampe kuwi ndonga, njaluk ning Gusti Allah, iso morat-marit, Pak. Boleh kamu cinta terhadap siapapun, boleh kamu memuji siapapun, tapi jangan pernah kamu menjatuhkan siapapun. Itu bahaya. Iki koyo aku. Wong aku iki lho maling ngelok-ngelokne jiber ngono ae mesti njawab ngapura kula. Nggih to? Njawab ngapura senajan rane ngarepmu, lek ku ngelokne ning ngarepmu. Tapi mulih ngono njawab sporane ya ber ya, aku engko kok dongakne elek aku ya ngono. Senajan aku yakin dongane jiber kangge kula mboten mandi. Kula yakin niku. Tapi kula yo mikir wong padha menungsone lho Pak, Pak nggih to Pak Sarmuji, padha menungsone al-idau. Niki nek sampe jiber lara ati, margono niki lara ati. Awak mengkerep to jaluk ngapura ana? No, sepurane yo no. Nggih Gus pun biasa. Margono yo ora pate ikhlas. Paling ning atine yo ngincim. Tapi aku yo tatak wong ngono. Lah yo. Al-idau berpotensi menyakiti hati orang lain. Kaya panjenengan jajal ora tau nyalai. Moro-moro dilokne kira-kira lor, atimu lara no mboten. Kaya jenengan tulusmu iki liwat. Setiamu iki liwat. Ketika kamu bertemu orangnya, kamu disambut dengan baik, kamu disapa dengan baik. Tiba-tiba kamu dicaci maki, kamu dijatuhkan. Kira-kira lara ati no mboten. Panas. Awakmu ning ngarepe ketarane apik barang ning mburine dirasani. Ning ngarepmu iki ketarane wah iya dol, wis hooh dol, ae dhewe iki ST nyel ngene ning mburine pe dadol ya Allah gaplek. Gadol wis ngene wis rasa-rasan. Pisuan bahasa kebun binatang kok tokne kabeh. Kira-kira nek kejadian ning ngoten niku atine panjenengan lara no mboten. Lah sing garai bahaya niki
Nek sampai wong loro ati niki ndonga dakwatul madlumi mustajabah. Dakwatul madlumi mustajabah walau kafiron. Dungane wong teraniaya, dungane wong susah niki mustajabah, mandine luar biasa. Walaupun itu orang kafir. Niki lho, mila jamaah ST di seluruh dunia, biarkan orang-orang mencaci, sambutlah cacian dengan kebahagiaan, lakukanlah pilpres ini dengan kebahagiaan, dengan gembira, seneng, nyobloso, metu marikwi, ngahingi, prenges-prenges, beda karo kancamu, tenang, aku podo haru kusikdam, tatak, paham? Nah milo ngoten iku, sing nomor loro napa? Guyune terakhir. Loh, sing nomor loro. Sing nomor loro bahayane malih napa? Nek jenengan iku wau maido wong menggunjing. Menggunjing. Mlakno kula ndek wingi kan kerep kula niku. Omong kaya ning niki kan biasane ngulang ngaji cewek-cewek iki lho, ibu-ibu ngulang ngaji Quran. Ning ngaji mari ngaji nyapa? Ya aku ngono. Karena apa buka kitab fikih apa piye apa tanah jawab masalah khed apa masalah apa sampun kok aja rasan-rasan ae engko bar kuwi ngelokne kae ora apik aku. Ibnu Hajar Al-Haitami niku ndawaken sing nomor loro watang kisu khalqillah. Kita akan berpotensi menganggap remeh ciptaane Gusti Allah. Pertama sing kok gunjing kuwi mang omongane. Kedua, sing kok gunjing kuwi kok mesti bentuke awak barang. Suwi-suwi kelakuane, suwi-suwi sembarang kalir. Padahal fa innallaha khaliqun li af'alil ibad. Semua gerak-gerik hambanya Allah ini yang menggerakkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Contoh, awakmu duwe cewek. Lekmu pacaran 3 tahun. Tamat SMA entuk undangan dhek dilamar wong liya. Akhirnya we curhat arep badol, dol. Ya Allah, atiku ra kuat. Aku padahal setiane koyo ngene, tulusku koyo ngene, masyaallah, ulang tahunne dhek aku gadekne kenapot. Aku tau ngedol gabai mbokku ping pindho. Tak tukokne kudung, tak tukokne rukuh, tak tukokne iki. Lah barang saiki lho, dol. Kok malah karo wong liya. Dilalah badal iki mang ngrungokne ya tenanan. Wis karo badal wis oh ngene. Kuwi nek diterus-terus nih, sak jam kuwi temane jek cemburu kuwi mang. 2 jam temane kuwi mang mek jek ra trimo. Saya yakin jam-jam yang berikutnya atau hari-hari yang berikutnya ketika gunjingan itu dilanjutkan mesti nyacat fisik. Bener ora? Lah iya padahal yo ganteng aku. Padahal yo nyongot. Padahal yo ireng, wes suwi-suwi watan kisukhol kilah, bener ora? Mulakno nek pomake di menggunjing seseorang, wi ketarane kok lekas parah, dang dipreini, dang diistifari, dang jaluk ngapura, wes dang menengai. Suwi-suwi tenan, bentuk ewi mang lo, wi kok paido? Dongge, kula niku mending jian daripada niku akun-akun media sing bodong-bodong niku lho. Cek mending kula ora tahu kok ngelek-ngelek salah siji ngono. Salah siji paslon niku ora tahu aku. Delok niku wah masyaallah enek sing nyacat fisik, enek sing ngene lho. Kula niku sae sedoyo, Pak. Kula sae sedoyo. Tahu cetuk kabeh mean. Ya enek sing ora ngono. Enek sing urung lah. Niki masyaallah mulakno jamaah ST mboten usah. Ini apa iki? Kaget aku. Lah iya kaget aku tak kira apa, ben kowe nek sorbanan putah putih. Lah, mila aja sampai awake dhewe iki melok huru-hara sing ora jelas iki. Wis awake dhewe arep sadurunge pilpres sampai mali pilpres awake dhewe ngaji. Bahkan mali pilpres awake dhewe malah harlah, ya ora? Wis awake dhewe happy bunga. Sopo sing ditakdir Gusti Allah, kita tetap bahagia, disyukuri pancen niku sing dipun pun digaris kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus sing nomor 3, hal sing panjenengan rugeni nek jenengan niku terus melok-melok menggunjing utawa ngetik-ngetik sing ra genah ngoten niku. Niki napa?
wa tadhiul waqti bima la yakni. Waktu-waktu panjenengan akan boros terbuang sia-sia. Koncone njenengan wis nyambut gawe, sudah berbisnis, bisa beli mobil ngene-ngene. Urusanmu iki goleki klerune wong e. Nggih napa ten? Koncone njenengan wis nandur jagung, wis panen ping pindho. We urusanmu mek kaya wasit. Goleki salahe wong ae. Panggah urusanmu nelusuri ae. Uripmu gak maju. Leres napa ten? Ya kaya kuwi mang, we cemburu karo sing ngepek pacarmu ngono lho. Wi terus kok selidiki ya. Ki nyapo-nyapo dilalah kono wis duwe anak telu sekolah kabeh. Kowe rabie urung. Ya ora? Biasane kan ngoten to. Banyaknya orang yang gagal menikah sampai umure ketuwean krana gamon, gagal move on krana uripe kuwi mang, wa tadi ul waqti bima la yakni. Boros. Uripe mek wirawiri dhek nyapo ya wah iki. Oh, raine kaya ngono. Mlaku rono neh. Oh, nyambut gawe kaya ngono. Wis terus ngelek-ngelek wong e. Sampai sing dicemburani mang wis duwe anak telu, wis sekolah, nyambut gawe, wis toto, wis duwe dhuwit. Kuwi yo panggah, ngopi rokok e dudut nek kancane. Lah, bocahe teko? Alhamdulillah. Mila ngoten niku lho, nggih to? Mila kita yang positif. Ora kok aku sok pinter apa ora. Saya lebih bodoh daripada panjenengan. Aku panjenengan ra iso apa-apa, tapi minimal gimana kita itu bisa menyibukkan diri kita dengan hal yang positif tanpa kita harus mencaci apa maneh aku njok tulung cah. Aku njok tulung, aja melok-melok maido kiai. Aja melok-melok maido habaib. Yen tak kei kabar aja kok omongne sapa-sapa. Ngrasani kiai, ngrasani tok lho Pak. Nek ngrasani kancane wi padha karo mangan daginge sapa? Padha karo mangan daginge sapa? Dulure ya to. Nek ngrasani kiai padha karo mangan daging sing beracun. Malati. Bayangno, uang ngombe racun, mati apa ora? Ndak kowe pengen awet apa pengen mati? Bene. Mbah Yai-mbah Yai mau bergerak seperti apa? Nek jenengan iso nderekne ya derekne, dene yo mboten cocok karo karepe panjenengan. Monggo, kan ngono lho. Monggo, aja bareng dadi wong bekekok, bareng dadak ngene. Wah, kaken penafsiran. Kaken penafsiran panjenengan iku. Mila aja sampe melok-melok. Jamaah ST di seluruh dunia, ayo kita buktikan rukun. Rukun nek iso njenengane dadi pelopor kerukunan. Piye carane pilpres iki rukun, ora enek huru-hara sing ora jelas iki. Nggih. Wis, sing luar biasa, sing gagah. Aku iki tas ndelok neh ndik ngi, tapi aku arep muni engko geger neh. Aku ndik ngi nek sing seneng aku masyaallah. Enten sing seneng kula Pak Arif, tapi kula muni mengke mesti geger neh. Enek sing legowo. Iki lho, cacah kudu niru kabeh. Aku e pengen niru koyo ngono. Aku terang-terangan nek dilokne wong iki pegel, Pak. Kadang pegel wong aku jek enom lho, umur 30 tahun, awakku lemu ngono tenan tak leki ya. Iya, cara awak kula sak jenengan lho Pak Arif. Ya wani wong tae dhewe. Cuma krana awakku kuru, lekas arep ngadepi wong ya tak jokne nggono. Nggih wadal. Lah. Tapi ngeten iki Pak Arif. Ada hal yang harus ditiru dari teman-teman itu. Gimana kita itu bisa meminta maaf terhadap orang lain, legowo, rendah hati. Lah, insyaallah nek jenengan iso ngoten iku masyaallah. Man tawadu alillah rafa'ahullah. Sapa wong sing tawadhu krana Allah, wong kuwi gelem rendah hati, merendahkan dirinya, wong kuwi gelem andhap asor rafa'ahullah. Wong kuwi insyaallah bakal diangkat derajate kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mila lho teng Quran niku didhawuhne jelas lho Pak. Kula iki ora syukur omong, ora syukur piye, aku bingung nyapo-nyapo diarani kampanye ngono wis bingung aku. Suwi-suwi aku kampanye tenan malan. Malah anyel aku. Tapi yo ora, tenang. Ae dhewe tenang ae, tenang ae. Oh, seter menang keri. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Ahzab. Nyapo gosik damang kok muni iki sing paling bahaya uang-uang sing tukang gawe masalah, sing tukang adu-adu, sing tukang menggunjing yang suka mengadu domba dan mencaci orang-orang yang belum
benar-benar diketahui kesalahannya. Iki bakale akeh wong sing kakehan dosa ngoten niku. Kula napa kok muni ngoten niku? Kranten kula maos dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Ahzab, walladina yu'dunal mu'minina wal mu'minati bi ghairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ismam mubina. Dan orang-orang yang menyakiti orang-orang mukmin, baik wong niku wau laki-laki maupun perempuan, tanpa kesalahan yang mereka perbuat. Jenengan niku kok nglarani wong lanang, nglarani wong wedok, kok larani mbuh nggih omonganmu apa tindakanmu tanpa kesalahan yang mereka perbuat, itu akan mengerikan untuk diri ini panjenengan. Maka sesungguhnya mereka telah memikul kebohongan dan dosa yang nyata. Niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Sing dipikul wong kuwi mang ora kok bondo, ora kok keluargane, ora kok apa ae, tapi sing dipikul wong kuwi mang kebohongan-kebohongan dan dosa-dosa yang sangat luar biasa. Mila kula nyuwun tulung, ayo ngempet sampai 14 Februari, ae gak usah melok-melok maido, gak usah melok-melok ngasor-ngasorne. Anggaplah pokoknya jenengan kudu yakin dari ketiga pasangan itu adalah putra-putra terbaik bangsa Indonesia. Mila insyaallah kula yakin kali panjenengan sedoyo, panjenengan insyaallah uripe adem ayem, tentrem lan makmur. Uang sing uripe ayem tentrem niku uang sing gocekan kalih agamane Gusti Allah. Lah menika niku wau dawuhipun ulama-ulama, dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nek dhewe iso ngoten niku gayeng kabeh, bahagia kabeh. Ngoten lho nggih. Kula niku kadang bingung kok peh muni sak muni sok kleru kabeh. Akhire ndiki alah aku turu wae sing takon ngaji Gus Dalhar. Lah iya. Wis kleru kabeh. Bodho kecewa kabeh. Kok rakyat mbiyen ngono lho batinku. Kecewa kok saiki nyapa kowe. Lah iya kan ya aneh. Mila monggo sadringi kula maos niki dereng maos kitab lho niki. Dhisik muka dimah Pak Arif. Iki ngeten niki, ae dhewe wong tukang blonyo. Iya to? Wis alhamdulillah. Monggo ndonga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan. Dados niki insyaallah ulang rejep iki jek enek ya. Heeh. Sekolah njenengan dongakne sehat terus. Amin. Dik wingi niku jadwal kula sore ning Malang. Mari kuwi ning Telung Agung Ronggen sewengi. Sore ning Malang, Telung Agung Ronggen, isuk mang ning SMP 1. Cair cangkemmu, cair cangkemmu. Kowe iki kok pikir duwe. Kula ampek budrek. Lah sing garai masalah ya kowe kuwi lho. Cair, cair. Nek ra ngono amplop, aku kudu guyu aku. Aku kudu guyu apa no cah-cahi. Dikira ya apa-apa mek urusane kuwi. Jadi so cair. Awak iki koyo pedot, Pak. Hei isuk SMP 1. Sesuk niki kula ning Solo. Ning teng-teng gini panjenengan, teng MSM Pak Joko. Kemarin baru ke sini. Baru ke sini. Bukan Pak Joko MSM, bukan Pak Jokowi. Pengusaha apa? Pak-pakan rokok apa-apa teng MSM. Setelah itu pagine niki ning Surabaya enek acara awane tok i telu nek ra kleru. Bengine ning Sidoarjo. Kali Pak Bupati, kali Gus Muhdor. Bumi sorene sowan Yai Ali sik ning Bumi Solawat. Wes sedungakno sehat. Mari kuwi harlah patang dino. Wes muga-muga sehat. Gek napa niki? Ya Allah, ndek wingi Minggu wayah roan iku lho ya diemen kula metu. Sir kuwe wange-wang, masyaallah malah foto kabeh. Tapi wakeh tapi. Tapi niki wau kula matur suwun, niki wau kula mubeng-mubeng dongakne panjenengan sedaya njenengan lenggah. Ya ora enek sing anarki. Nek riyen Pak Arif kula keliling ngoten niku masyaallah rogoh sarung. Jiwit nggih. Nggih nate tato kan sarunge mlorot nate to. Ndik wingi kenging cawkar niki suwek niki sing Minggu ndik wingi niku. Wah wong-wonge rasa. Dadi garangan tenan niku lho. Beh jan bahayane niku wis tenang Gus ngene-ngene masyaallah niku wae enek sing omahe Semarang barang lho.
luar biasa. Ya Allah, wis mugi-mugi sedaya barokah nggih. Allahumma barik fi wa sha wa balina Allahumma barik fi ra wa sha wa balighna ramadhana Allahumma barik fi ra wa sha wa balighna ramadhana Allahumma sholli ala Muhammad. Sadurunge kula mbikak kitab kuning cobi kalih kersane tamu-tamu niki pirsa, mungkin yang rombongan dari tadi pagi itu rombongan dari mana ya? Pati. Coba Pati, perwakilan Pati, Pati, Pati. Pati dulu, Pati dulu. Pati nggih. Pati. Coba Pati dulu, sudah Pati dulu, tenang-tenang, yang lain tenang. Pati dulu, Pati dulu. Ini Kudung Kuning nggih. Oh iki. Wonge Pak Sarmuji paling. Kok ya pas ya. Nah. Alhamdulillah. Wah, Pak Sarmuji langsung titip sedakoan iki. Tenang. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Ibu Sameni. Rumahnya mana? Pati Kota. Rumahnya Pati Kota. Ya. Rumahnya Pati Kota, Ibu Sameni. Berapa bis? 2, Gus. Oh. Dari mana? Dari jamaah rombongan Tombo Ati. Oh, majelisnya Tombo Ati. Ya. Terus tadi sebelum ke sini? Di makam Bung Karno dulu, Gus. Terus? Oh, masjid dulu, Gus. Eh? Masjid Ar-Rahman dulu. Terus ke makam di Bung Karno. Makam Bung Karno. Oh, terus ke sini. Tujuannya cuma 3 itu? Enggak, nanti langsung ke Tawangmangu, Sekipan, terus poh, lewat Purwodadi. Wah, wow, healing. Gageng Selo sama Gageng Karo. Kok apal men, supir toh? Ora-ora, guyon, generasi sepaneng. Insya Allah sering ziarah, Gus. Oh, ke sini tapi pertama kali? Pertama kali, yang pertama di Jepara pas Gus Idam di Suawal Melongo. Oh, yang barusan ini? Iya. Nganu, Bu, jenengan nyampe sini jam berapa tadi? Jam 10:30. Oh, jadi kelesetan teng mriki? Nggih. Ya Allah, kaya ngaten, jam 11 Pak Arif. Jam 11 sudah duduk di sini sampai sekarang. Iki wis jam 11 neh. Ngoten niku boyoke gak keju to, Bu? Alhamdulillah keju tapi remen, Gus. Keju tapi senang? Nggih. Mare nek ngangen-ngangen wis suwi nggih. Sampun dangu sanget. Napa, Bu? Kok pengen mriki napa? Nggih, pokoke remen kalian jenengan ngoten lho, Gus. Maksude pengawasane, tausiahe, mengenang ngoten lho, Gus. Mengenang. Oh, nggih. Rong bis ya. Nggih, Gus. Nggih pun, niki enek sedakoan keng bolo-bolo sedaya enten keng Pak Sarmuji, enten keng Mas Bagus, enten keng Mas Guntur. Keng Pak Arif, niki jenengan, kok nek akeh-akeh meri kancane. Piro ya kena? Boten Agus. Ya wis 1 juta. Alhamdulillah. Ji, matur suwun Gus. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, 1 juta. Kek iya apa? Kek susu etawane siyae. Alhamdulillah, nggih, matur suwun sangat Gus. Nggih,
Dari mana ini, Pak? Dereng dahar mestian karo maem. Luwe mestian. Nggih, dereng maem, Gus. Artone ning jerone Etawa. Nggih. Ya, alhamdulillah, matur suwun sangat, Gus. Pripun perasaane njenengan iso teko kene? Wah, ruwamen sangat. Komentare napa komentare? Sumuk. Seneng ngoten lho, Gus, pokoke, Gus. Pokoknya seneng. Nggih, insyaallah kepengen mriki malih, Gus. Wah, iya, ngenteni ke jam 11 lho pengen rene neh. Kok ya ora awang-awangen. Mboten, alhamdulillah mboten, Gus. Monggo, pun alhamdulillah. Cobi nggih pun ngoten Bu sinten wau? Bu Samini. Bu Samini pun ngoten riyin. Coba grup yang lain, coba okay. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten dibalekne mike. Nah, terus teng sor sengon mawon, Gus. Coba yang satu lagi itu sing grup kuding kuning-kuning iki kok ngendi ge? Terus Lumajang. Lumajang. Banten. Sik Lumajang, Lumajang. Lumajang mana? Wes. Lumajang di Bon. Ngerti duit kaya ngene. Bayang. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Bu Sudarni. Bu Sudarni rumahnya mana? Lumajang. Rombongan atau sendirian? Rombongan. Berapa mobil? 2 bis. Oh, 2 bis. Dari mana saja? Dari Lumajang Kota, dari Selok Gondang. Oh, grup napa? Muslimat? Muslimat. Sebelum kesini kemana? Tidak ada, cuma ke itu, masjid. Oh, Masjid Ar-Rahman, ya, langsung ke sini. Langsung ke sini. Setelah ini pulang? Pulang. Mek pengen rene tok? Nggih. Kenapa bolo-bolo kok pengen ke sini? Ya, sama-sama ngaji sama Gus Isdam. Pertama kali ya ini ya? 4 kali. Lumajang 4 kali. Napa Bu kok sampai patang ping papat dibaleni? Nggih, anu napa? Niku lho. Karomai niku kersane anu. Iki lho sing gare wong kalungan kulkas iki ngene iki lho. Lah wong yo nek aku dilem nemen-nemen ngene yo kalungan tawang mangu. Lah iya, pripun to? Pripun? Rasane ngaji ning kene pripun? Nggih, alhamdulillah sampai anu 4 kali ke sini. Oh. Mudah-mudahan Gus Isdam diparingi sehat. Amin. Mugi-mugi istiqomah nggih, Bu. Nyan sehat panjang insya Allah, umur. Insyaallah istiqomah. Nggih. Pun niki wonten sedakan dari Pak Sarmuji, dari Pak Arif, dari Mas Guntur, dari Mas Bagus ini 1 juta. Ji loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh. Diparingi panjang umur, amin. Amin. Ini dapat Gus Isdam snack. Isdam snack niki. Kena kiklitikan. Nganu tase gadah wojo. Alhamdulillah, nggih tase. Oh nggih. Kalih maem, kalih makan. Kalih makan. Mak kriuk. Sik, coba yang disorsingon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba sorsingon tadi yang tadi, coba yang jauh itu dari mana? Wes, iki sorsingon se liane linggo. Wah inggo gendiro ngendi iki? Apa imang? Taiwan. Jogja, Semarang. Wes tenang, iki Madiun. Pun tenang. Tenang kok mari ngaji gitu, dihibur sik ngeten iki. Mengke dijekne neh. Pundi wau Gus ingkang tebih? Semarang. Nek ning sorsingon mbuh. Pun Pak, pun. Sing mriki pun. Hei, sing mriki pun. Pundi Gus? Mboten teng mriki, mike mboten teng mriki teng mriko lho. Mike teng mriko sorsingon. Mike teng sorsingon, pun. Mike teng sorsingon. Sorsingon. Mike dibawa ke sana. Pripun, Gus? Nggih. Sing omahe ngendi ya?
Nek mang sing Semarang iki enek ning kono, ning sandinge Pak Sabar kono, Mang. Wah. Nggih pun, Bu. Mriko lho, mike sorsingon mriko lho. Ah, lompat nirien, Gus. Sorsingon ngendi? Yang rumahnya jauh mana itu? Ada enggak? Sing omahe Solo ra enek. Weh. Griyane Solo pundi, Bu? Lombok wonten, Gus. Asli Lombok apa ngendi? KTP-ne cobi ningali. Mosok ya Lombok tenan. Cobi ningali KTP-ne. Lombok ijo apa Lombok abang? Asli Lombok. Alhamdulillah. Sambi jajar. Perempuan pasangan. Sambi jajar ini ngendi toh? Lembar niku. Wah, nggih asli Gus, Lombok. Lombok asli. Yang mana orangnya? Niki, ngajeng ngadep. Baju merah, ya coba. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Harti, Suharti Gus. Rumahnya? Lombok. Rumahnya Lombok. Di sini ada saudara Bu Harti? Ada. Di daerah mana? Di Malang Gus. Berarti ini tadi berangkat dari Malang? Nge, pagi tadi. Pagi tadi ke sini sama siapa Bu Harti? Sama suami ini sebelah. Mana suaminya? Sebelah, Pak Antar. Oh, Kang Mas berdiri. Weh, nah. Cie-cie. Gondrong. Koren ya, jaketnya yuk gaul. Bu Harti, ini pertama kali ya kesini? Nge. Suami juga, jenengan mukimnya itu di Malang apa di Lombok? Di Lombok, Gus. Oh, sudah berapa hari di Malang? Baru kemarin. Baru kemarin, berangkat, terus? Berangkat dari Lombok hari Sabtu pagi jam 2. Nah, kenapa kok kesini? Bisa kesini itu kenapa? Ceritanya ya. Gimana? Ya kepingin aja kesini Gus. Kepingin? Gusnya sih yang undang-undang. Jadi. Gusnya undang-undang gimana? Yang undang dari YouTube itu. Jadi kita kepingin kesini. Wah saya ngundang. Wah gara-gara delok YouTube. Oke. Mic-nya didekatkan. Ditelan. Oh. Enggak. Guyon. Oke Gus. Mboten maksudnya kok pengen mriki kenapa? Kepingin mawon Gus. Penasaran. Setelah itu komentarnya gimana rasane teng sorsingon niku? Nggih, adem ayem. Adem ayem. Tenang lali karo mumete nggih. Pulang ke Lombok kapan Bu Harti? Kirangan Gus, benjing ajenge nyekar ten Surabaya. Teng Surabaya. Nggih. Setelah dari Surabaya pulang. Ten Malang mantun ngoten wangsul. Ten Lombok. Oh, liburan. Napa bulan madu? Mboten. Nggih ajenge mriki mawon. Cie. Dinten Kamis nika Gus Idam mboten ketingal. Delik kok. Jenengan berarti Kamis nika dugi? Mboten Gus ningali ten YouTube. Wah, lha keraten jan tingali delik aku. Lah nggih. Oh iya wis. Kepireng suarane kok tiange mboten wonten. Ning kamar kula. Kula tawasuli tok mari kuwi sing terusne Gus Dahar. Nggih. Niko mas kula sing terusne niko. Dan iki enek tambahan keluarga Badas Pulau Rejo sodakuan niki ya an. Pun Bu untuk uang nyekar ke Surabaya. Kalau Ibu agamanya apa? Islam. Bu Islam. Biasanya random teng mriki niku macam-macam agama. Ji, loro, telu, papat, limo, nem, pitu, walu, songo, sepuluh. Satu juta Bu. Alhamdulillah. Karena rumahnya jauh tak kei sarung Gus Idam series. Oh alhamdulillah. Tinggi brosong latu-latu nih Bu Juni. Nah. Kalih snack Gus Idam. Dua, kriuk, enak. Gus, kalih nedito yane Gus. Ndamel yoga kula cek mboten nakal kali sing dereng gak ada yoga. Maksudnya piye iki?
sing bajeng pun kawin tapi dereng gak ada yoga kali nedi toyani kula. Wah nggih niku insyaallah ngombe niku langsung meteng. Gitu Pak Arif. Ngono ae aja digeangel. Itu usah khawatir. Tenang. Kali yoga kula sing jalur cek mboten bengel. Wah nggih nurun ibuke paling. Nggih pun ngoten nggih Bu Har. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba yang non muslim ada enggak di Sorsingon? Nyiran non muslim. Natali Karunganu itu dua itu coba berdiri tok ngadek tok genro Pak Arif genro itu non muslim itu. Kamu apa Natali? Katolik. Niku melok ngaji wis enek meh setahun ada ya kamu. Katolik. Yang sampingnya apa agamanya? Kristen, ini Katolik. Melok pirang-pirang tahun, tapi juga mlebu-mlebu. Piye ne? Gus. Ben. Gus Idam. Dalem piye? Nah. Anu, napa niku Gus? Non muslim ada? Napa niku saking Papua. Tenanan apa ora iki? Hah? Tenanan apa ora ngene lho, Dos. Papua napa Madura niku? Kedap, Madura ya ada, Madura pada ada. Cuma macam-macam Madura weh. Madura Sam. Modelmu kayak sate. Asli Madura. Asli Gus. Jajal, gue ya dites bahasa Madura gini yang ngelontok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana orangnya? Namanya siapa? Iva, Gus. Iva. Ya. Rumahnya mana? Di Madura, Pamekasan. Sekolahnya di sini? Kuliahnya sebelumnya di Banten, cuma udah lulus pindah lagi ke Madura, Gus. Duh, ini berangkat dari mana kamu? Dari Waru, Pamekasan, Madura. Loh, kapan berangkatnya? Tadi pagi, jam naik. 6:30. Naik mobil bareng sama orang tua. Oh, ini keluarga Madura? Iya. Luar biasa. Habis ini langsung pulang? Habis ini besok masih mau ikut bapak katanya ke Trenggalek. Oh, ke rumah nenek? Ke Trenggalek, ke rumah temennya. Oh, temennya, konco TK. Lais, tiga santai, sak jeplak lambi ini. Lah, napa niku Mbak Iva? Kok jenenge kaya sing ngomong novel ya. Mbak Iva, ini pertama kali ke sini? Dua kali Gus, sebelumnya malam Jumat dua minggu yang lalu. Oh malam Jumat dua minggu yang lalu, kenapa kok kembali-kembali ke sini itu? Oh pengen ngaji Gus, sekalian mau minta doa ke Gus Iqdam buat ponakan saya. Apa ponakan nih? Ponakannya kenapa? Ponakan saya belum bisa berbicara, tapi sudah mau berumur 8 tahun bulan depan. Oh amin amin, semoga segera berbicara. Amin. Semoga segera bisa ngomong. Amin. Oke, alhamdulillah. Mulakno, awakmu sing wis iso ngomongi lambimu jogonen. Syukuri ngono lho, nggih lar-larin iki lho. Iki penting kuwi. Mulakno sing wis iso ngomongi lho, mah misah misuh misah misuh. Tapuk malaikat biar wing kok. Lambimu dadi silet. Lah iya. Iki dijogo sing wis iso omong kuwi. Kowe iki entuk snack karo sangu. Matur sekelangkong, Gus. Wah, apa ya balesane? Glenon. Apa? Terima kasih, Gus. Bahasa Maduranya. Enggi. Ciloro, telu, wapat, lima, enam, pitu, walu, songo, 10, 1 juta. Kiwa tengene wong sugi-sugi, 1 juta, 1 juta, ngono ae. Penting sodakoh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bentar Mbak Iva, kamu Pamekasan ya? Nanti mang omae. Iya Gus. Aku rong tau belas neng Madura, tapi yurung ngenek jadwal, gak wis bekok ya. Neng Madura banyak yang tahu toh Sabilutoba itu. Apa? Mbak. Oh banyak Gus.
Rata-rata nom-nom ngene iki. Wes ngono izin ketok Iva. Nggih. Pun. Siap. Non muslim enggak ada, Mas Bagus. Non muslim. Kenek. Papua. Papua, Gus. Oh. Coba kalau enggak ada masuk di dalam, ada non muslim di dalam. Papua asli. Asli Papua niki pripun, Gus? Pripun? Papua asli ndi? Nggih. Niki. Kedap kula tak OTW. Beta ya. Beta Sundi. Poh jan penak ayem kaya ngono sor singon. Aku tau njajal awan-awan penak tenan kok. Tapi lekas diparani wong sumpek kau. Gus, Gus Ikdam. Nyapa? Bah. Cuek to Gus. Lha lha piye ora ndang ngomong, ndang wehno. Salam. Wes, gek rodok nyisih, aja cedek-cedek. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Isnaini Maratu Soleha. Saya lahir dari Manokwari, Papua Barat. Papua Barat? Iya, Gus. Oh, nggih. Itu daerah mana Papua Barat? Manokwari. Wow, Manokwari. Karo lapangan kae. Ora, lu enek lapangan mestian. Takonono ora percaya. Sama lapangan itu loh, mananya itu? Sama lapangan. Ah. Duh, gagal iki, Pak. Kadung macak dukun ae dhe, ya. Arep uji nyali ya, ya. Panggilannya siapa kamu tadi? Isna. Isna. Isna, kesini sama siapa kamu? Sama Mas. Sama Mas. Kamu mondok? Sudah lulus. Lo terus? Di sini ada keluarga di mana? Di Blitar. Blitar, Kediri. Oh, Kediri. Oh, berarti berangkat dari Kediri ini tadi? Iya. Kapan pulang ke Papua? Belum tahu, soalnya jalan-jalan. Oh, jalan-jalan, healing. Iya, healing. Healing. Ya, memang kalau di Jawa Timur sih healing terbaik di Sabilu Toba. Jadi ya wis gak kleru wis daripada healing nyapo ning di ngono wis malah butrek. Wis, ini karena rumahnya Papua, ini lonceng baru Kak iki ya. Harlah, ini sarung batik kaya sing tak nggih iki lho. Makasih. Ini kuotanya terbatas ini, sarung edisi Harlah Sabilu Toba. Vol 5. Bu regane piro? Regane piro to, Kak? Ecere iki. 225. Badine aja akeh. Nek iso badine 500 ngono. Heeh. Niku rek duwite iki, Papua dikek duit musafir kok. Ji 2 3 4 5 6 7 8 piro? 9 10. Wah. Kue melok ngitungi kaya melok urun ya begi. Lagi, cacah nih lho pinter kon ngitungi. Belas orang urun pada. Tapi iki kue nek kase kue khusus malam ini dibuat santunan anak yatim lho ya. Buat santunan anak yatim bahar lah. Rakitang 500 ribis melok o. Uripmu nek toto. Toto tenan. Nek kue kan yatim senior. Yatim senior nih kiran di bapak wis suwiyo deh. Yatim dua kali. Iya maksudnya. Iya hanyar nih. Wes lebokno, mikir lebokno terus. Terima kasih Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus, niki wonten engkang agama Hindu Gus. Mana? Saking Tegal Sari. Tegal Asri. Nanti Tegal Asri. Kecamatan Sumatera. Kecamatan Sumatera mana? Ulingi. Sumatera, nggih. Sumatera Pekanbaru, Gus. Cek toh, Sumatera kok kecamatan piye, Pak? Sabar, sabar. Padahal Gus. Tak jekne toh. Omonganmu aja nglarani kancamu. Sabar pun toh, kok malah wis nantang piye lho.
Nah, jamaah kula random ngeten iki, jamaah ST niku random ngeten iki. Salam, salam. Wes tenang, biasa, malam, biasa. Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Dwi. Mbak Dwi, rumahnya mana? Rumahnya Wlingi. Oh, Wlingi Blitar. Nggih. Oh, Wlingi Blitar. Kesini sama siapa Mbak Dwi? Sama ini Bude, sama saudara. Ini pertama kali? Dua kali. Dua kali? Loh, ya. Agamanya apa kamu? Hindu. Dua kali itu yang malam apa? Yang malam Selasa juga. Kapan? Bulan... Ya, sudah ada. 12 ya, bulan 12. Terus apa yang membuat Mbak Dwi kembali ke sini itu? Karena saya ngerasa nyaman waktu dengerin apa? Ceramah-ceramahnya itu loh, Gus. Oh, iso tenang ngoten nggih. Iya. Lah nyapa ya netizen kok bodo panas kabeh. Lah wong sing Hindu e iso adem kok kowe kalungan kulkas. Eh, bekas kemlindi iki ae dhewe ya ta. Kemlindi gak oleh iki, gak oleh, gak oleh. Sombong itu gak boleh. Mbak Dwi. Dalam, dalam. Sudah menikah? Sudah. Tapi nyaman sih. Sudah pernah menikah maksudnya. Wah. Konsepe ngono to konsepe. Jenengan yang pertama juga di sourcing-on dulu. Iya. Oh, sekarang sourcing-on lagi, Kak. Yeah. Kira-kira kapan-kapan juga kembali lagi ke sini? Kayaknya gitu, Gus. Kayaknya gitu. Nopo, Mbak? Sing dirasakne nopo? Sak liyane nyaman. Gimana ya, Gus? Kayak saya mendapatkan kilo-kilo rungokno iki. Apa ya? Apa? Bukan apa ya, kayak pelajaran itu Gus, kayak saya yang dulu seperti apa, kesini tuh kayak berpikir lagi, semisal mau ngelakukan sesuatu, itu dapat berpikir gimana sih Gus? Oh, rodok genah ono arai. Rodok genah ya. Oh, nge, rodok enek rime. Nge. Umurnya berapa Mbak Dwi? 32, besok 32. Keluarga semua Hindu? Hindu. Oh, nge, siap, salam buat keluarga. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wes, ngene, ji loro, telu, papat, limo, saldone wis tipis. 500. Oh, sing ndi, Pak? Apa iki? Oh, snack, dapat snack. Karo susu Etawanesia. Ngombe Etawanesia gak sido mati. Lah kula niku kan promosi. Kalih wong-wong niku Gus niki nyan promosi Gus. Lah aku gak iso kula Pak Arif. Alah tak omongi ngombe Etawanesia wong arep mati gak sido mati ya aku. Wis ngono wae. Penting laris. Nggih to Pak Arif. Lah piye pusing kula kon promosi kaya artis-artis gak iso. Gimana Mbak Dwi? Nggih. Apa? Pun gitu aja. Nggih, Gus matur suwun nggih. Apa tak golekne bojo? Angsal. Beh tadi setelahku bodoh Islam kabeh. Biar. Oh nek gelem ya gak apa-apa, aku tak golek nih. Oh nyan purun, karo Dwi. Pon, ngono ya selak wengi ya. Nggih Gus, matur suwun nggih Gus, swastiastu. Nggih, namo buddhaya. Salam kebajikan. Wes ngene. Mlebet Gus niki. Wes mlebu balik-balik wis kesel lah iki. Yo ngaji wis wengi, setengah 12 pisan wae ngaji. Nganu, yo. Andalane novel Sunan-sunan. Yo. Mari songo wis. Miki dibalekne sik. Allahumma sholli ala Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Gresik kondang ilmu dagangnya Sunan Abe Basa Pamoli Bone Bidang Bagolanane Sunan Borang Musisi Kamalane Sunan Cacar Pamali Bitune Sunan Kali Joko Ayangane Sunan Puri yang kamu tradisine Toleransi ne, Sunan Gunung jadi politike. Ayo pon
ima krono hadis sohakang soheh apa ma min kaulihi saking dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Abdillah ibni Amrin ibnil Asi maring Abdillah bin Amr bin Asi latakun kafulanin ing dawuh latakun kafulanin ilakhir latakun ojo ono sopo siro iku kafulanin koyo fulan kana kang ono sopo fulan iku yakumu jumenengi sholat sopo fulan alaila ing dalem wengi summatarkuhu nuli ninggal sopo fulan ing qiyamul lail. Dados niki melanjutkan tentang fadilah dan keistimewaannya sholat qiyamul lail. Bahkan saking istimewane sholat qiyamul lail, wonten setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ingkang dawuhaken ketika seseorang itu sudah terbiasa istiqomah menghidupkan malam-malamnya dengan qiyamul lail, dengan sholat tahajud. Jenengan iku bengine jenengan uripne tahajud, istiqomah jenengan wisan. Ben bengi kita tahajudan, wis terbiasa. Lah tiba-tiba mboten enten darurat, mboten enten halangan napa-napa, ya ora krana lara, ya ora krana enek tamu apa piye, tiba-tiba jenengan ora tahajud. Niki hukume makruh. Jadi uang niku nek kadung terbiasa tahajud sampai wis pirang-pirang dino atau pirang-pirang tahun, tiba-tiba ora enek darurat apa-apa, moro-moro gak tahajud. Niki cara hukume makruh sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun dahaken dateng Abdillah bin Umar bin As. Dawuhipun pripun latakun kafulanin karena ya kumul lail summa tarkuhu. Sampean niku nek iso aja dadi wong sing kaya wong saben bengi niku wau qiyamul lail pada malam hari panjenengan niku wau karena ya kumul lail pada malam hari qiyamul lail dan pada malam-malam yang lain niku tiba-tiba panjenengan niku wau ora qiyamul lail, ora tahajud. Jangan sampai menjadi orang yang seperti itu. Keranten pun apa, tiang niku api orane, nek ngelakoni perkara sae, niki tergantung nek wong kuwi mang istiqomah. Milo kaya ngaji ngeten niki jenengan mboten saged. Ngaji sepisan, pindu, terus njaluk langsung ayem, langsung toto atine, langsung entuk hidayah, mboten saged ngoten niku. Aku nduwe utang 100 juta, aku ngaji seminggu kok ora lunas-lunas. Mboten saged ngoten niku. Jadi belajar saking dawuhipun Kanjeng Nabi niku wau, artinya apa? Awake dhewe iki aja dadi wong sing moro-moro tahajud. Gayane sewengi iki moro-moro ping 8. Nek ra ngono ping 12. Wah, tahajud 12 rakaat. Tapi moro-moro yo gak tahajud. Lah mari kuwi langsung ngarep-ngarep hasil. Jerene Gus Ikdam, nek tahajud kuwi langsung duwe-duwe, rezekine lancar, diunggahne derajate, iki kok tambah kere, iki kok tambah duwe. Lah, ampun dadi wong ngoten niku. Napa-napa niku jenengan lampahi kanthi istiqomah, sing konsisten. Ngibadah napa mawon, fadilahe ora bakal metu. Nek jenengan niku wau mboten istiqomah. Lah nek jenengan wis iso istiqomah, ngajine istiqomah. Jamaahe istiqomah, tahajude istiqomah, al istiqomah tajlibul karomah. Istiqomah akan menarik keistimewaan di dalam diri panjenengan. Biyen disawang wajahe kaya ireng, uang nyawang kudu mutah. Tiba-tiba karena istiqomah wudune yo ditata, jamaah yo ditata. Istiqomah. Arep kuwi mang pas duwe-duwe gak duwe duwe panggah ibadah. Saya yakin wajah panjenengan niki insya Allah tambah menarik. Disawang nyenengne. Nggih. Kalah skincare tapi menang donga. Lho ngoten niku. Lah tapi nek jenengan niku wayah ra duwe duwe ngaji, barang pun duwe duwe
dolane ning alun-alun. Ora duwe dhuwit ngajine, duwe dhuwit nyanyi. Mulih subuh. Ya wis uripe jenengan wis ngono kuwi ae. Mila belajar napa ingkang didhawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan piye carane ora usah muluk-muluk. Nglakoni ngibadah niku ora usah muluk-muluk sok-sokan akeh wiritan langsung akeh ewon tapi mari kuwi sesuk ora wiritan neh. Mboten sae ngoten niku. Mending sak cukupe sak mampune panjenengan setelah itu istiqomah. Intaha wis tutuk apa keterangan Minhajul Qawimi ing dalam kitab Minhajul Qawim. Wa yukrahu lan den makruhake apa kiamun jumenengi salat bilailin ing dalam waktu wengi ya duru kang bahayani apa kiam bihi kelawan wong. Dadi nek jenengan terbiasa nglakoni salat tahajud tiba-tiba tidak ada darurat, tidak ada halangan apa-apa jenengan orang nglakoni niki hukume makruh. Tapi nek jenengan nglakoni salat tahajud niki wau kok malah ada darurat, enek hal sing membahayakan dirine panjenengan, niki nek jenengan nglakoni tahajud malah makruh. Artinya apa? Semisal mari diterang ning ngeten iki, aku kebengi tahajud dilalah. Sukune niki lagi mboten sehat, awake ora sehat, dilalah lara tipes. Kok panggah dipeksa, niki malah ora apik. Apike jenengan ya malah ngletak niku wau. Jadi ngibadah niku nek bar kuwi kok membahayakan panjenengan. Semisal ning omahmu ra enek panggenan suci, perjalanan ning musala utawa ning masjid iki bahaya. Jenengan wong wedok. Daripada kok jenengan kiamul lail utawa tahajud ning musala utawa ning masjid wis mending ning omah ae. Ora kok barno metu wengi jam 2 gayane jamaah. Aku pengen iktikaf ning masjid, tibakno ketemuan karo dudo. Lah. Wonge teko. Nah. Gayane nyuluh bekecot. Tibakno malah bekecot sing brewok. Lah. Lah, paham? Wis wayah ngene langsung mudeng kowe. Mulakno kula niku nyuwun sewu. Kula niku mboten seneng. Sakniki niku kadang akeh gara-gara kula niku perhatian kali sahabat-sahabat disabilitas. Niki kadang elek sing ngeterne. Tiang sakit, tiang nopo. Mboten usah didugekne mriki. Nek niku malah membahayakan niku dosa. Niku mboten sae. Mboten dosa niku makruh, mboten apik ngoten lho. Ngerti makruh ta awakmu iki? Nah, dilakoni yo ora entuk ganjaran. Nek ora dilakoni piye? Makruh iki piye? Duh, kok iso ora mudeng ta iki? Lah mulakno kaya wong-wong disabilitas sih kadang kan mriki moro-moro enek sing bahaya lara nemen. Wi kadang malah diterni rene. Mari kuwi kadang enten sing dipeksa rene. Kula mulakno mesti muring-muring nesu. Aja kok peksa. Kuwi malah bahaya, kuwi ora apik. Nek bocah iki apike ning omah ya gene ning omah ae, aja dipeksa. Mriki koyo jenengan lara, kaadane bahaya, kadang diinpus mau angkat rene, mangkat ning sor singon. Nek kaadane ora apik bahaya. Niku ngrugekne panjenengan terus ya iso ngrugekne wong liya ndelok live ning omah, mboten usah dipeksa. Wong tahajud niki lho kok jenengan meksa. Kuwi mang membahayakan panjenengan. Sikile diabet basah, ki ngatik wis angel, malah dipeksa. Wah aku nderek dawuh Gusti Dam tahajud fadilahe akeh. Lah iki niki malah mboten pareng ngeten iki, mboten pareng dipeksa. Mila aja gampang memaksakan sesuatu sing kuwi mang membahayakan panjenengan. Amma idza kana anapun ing dalem nalikane ana apa kiam ikulayadruhu ora bahayani apa kiam ing wong falayukrahu mongko ora den makruhake apa kiam walau filayalin lan senajan ing dalem pira-pira wengi kamilatin kang sampurna. Lah nek tahajude panjenengan niku ora mbahayani ning uripe panjenengan niki nggih sae-sae mawon mboten dimekruhne.
Walaupun jenengan arep ngefuli sawang ngiblek kuwi mangkok nggih ngibadah. Niki nggih sae-sae mawon, mboten dimekruhne. Tapi nek kuwi mang sing jan lakoni membahayakan diri panjenengan, jan lara kok peksa wayahe tipes istirahat total mau weksa, lah niki mbahayakne panjenengan, niki malah hukume makruh mboten sae. Fakot kana mongko teman-teman ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku idha dahola ing dalam nalikane manjing sapa Kanjeng Nabi. Al asro ing 10 al awakhira kang piro-piro akhir min Ramadan saking bulan Ramadan ahya'a mongko ngurip-ngurip sapa Kanjeng Nabi al laila ing wengi kullahu yus kabehane al lail. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nalikane manjing 10 terakhir dari bulan Ramadan, beliau itu selalu menghidupkan malam-malamnya. Jadi ya tinggi qiyamul lail, ya tinggi mujahadah, ya tinggi tahajud. Jadi Kanjeng Nabi niku nek mlebu 10 terakhir bulan Ramadan, niki bengi niki jan diurip-uripne tenanan. Ora kaya awake dhewe bengi malah keplek, gaple. Nek ra ngono mah ngincim, sapa ya iki duwe pitik iki ya ngono. Awake dhewe ngono ya to. Nah, sapa iki duwe pitik akhire bakar pitik. Sapa iki duwe jagung akhire bakal jagunge wong. Mboten ngoten niku Kanjeng Nabi nek mlebu 10 terakhir bulan Ramadan niki jan diurip-uripne tenan. Wa yukrahu lan den makruhake apa taksisul lailatil jum'ati ngususake wengine dina Jumat. Bikiamin kelawan jumeni salat wengi. Min baini layali saking antarane pira-pira wengi. Min baini layali saking antarane pira-pira wengi. Terus jenengan niki wau ngususne, "Wah, aku pokoknya nek malam Jumat tok. Aku nek malam Jumat tok tak qiyamul lail." Niki mboten pareng. Niki mboten pareng dimekruhne niki. Dadi uang niku ngususne salate khusus malam Jumat tok, ngono. Aku tak salat tahajud payah malam Jumat tok elah. Sadurunge kelon. Umpamane aku tak salat tahajud sadurunge nganu wis aku salat tahajud sik pokoke khusus malam Jumat niki makruh hukume. Mboten pareng ngoten niku. Malah mboten sae. Lah. Ama ahya'uha anapun utawi ngurip-ngurip Lailatul Jum'ah bigori sholati kelawan liyane sholah. Bigori sholati kelawan liyane sholah iku fala yukrohu mongko raden makruhake apa ahya'uha bigori sholah khususon apa maneh bis sholati kelawan moco sholawat ala nabi ingatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek wong kuwi mang malam Jumat ngususne sak liyane salat tapi sing dikhususne kuwi mang kok wiritan utawa maca selawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki malah apik. Mulane nek malam Jumat kula mesti ngejak panjenengan sedaya niki selawatan simtudu duror niki malah sae fa inna dalika krana temen setuhne mengkono-mengkono bisolati ala nabi iku matlubun kang den supreh fiha ing dalem Lailatul Jumat. Krana nek malam Jumat niki pancen disunahne aweke dhewe niku ngathah-ngathahaken selawat, ngathah-ngathahaken zikir. Tapi nek salat sunah kuwi kok khususne ning malam Jumat niki mboten sae. Makruh hukume. Paham nggih? Ah, dadi aku wis tak malam Jumat ae sesuk pokoke ben malam Jumat kula niku mesti qiyamul lail Gus, ngene-ngene. Tapi nek malam-malam lintune mboten kula. Lah niki malah makruh. Tapi nek jenengan ngususne sak liyane salat, ya wiritan, ya maca selawat, lah niki malah disunahne. Mulakno rata-rata kiai-kiai niku kula nate diijazahi Mbah Anwar Mansur, Gus wacanen selawat Jibril sedina ping 1000. Engko nek malam Jumat ping 10000, luweh akeh. Luweh akeh malam Jumat kuwi. Mulane kaya jenengan ngono kae malam Jumat ning kene maca simtu duror. Engko teko omah aja maksiat. Malah engko kadang ketemuan ning kos-kosan karo gendakane. G
geomauman cilik barang. Lah mari sim tuduran ning kene nek iso teko ngomah apa mujahadah, engko tangi turu tahajud, mari kuwi wiritan sampe subuh, pojos. Sadurunge mangkat tahlilan, iya to? Wis, ganjaranmu tumplek-blek. Lah kuwi malah disunahne jenengan ngoten niku. Wa ta'akkadu lan dadi kukuh apa doa undungo wal istighfar lan istighfar fi jami'i sa'atil lail, fi jami'i sa'atil lail ing dalem sekabehane pira-pira mangsane wengi. Terus kados awake dhewe niki dianjurkan pada setiap malam niki ngakeh-ngakehaken donga lan akeh-akeh maca istighfar. Ben wengi niki lho. Bengi ngeten niki nyapa to kadang mulia tak undur-undur ngeten niki, mundak wengi mundak mandi. Jadi dalam satu malam ini ada waktu-waktu yang khusus di mana ketika kita itu menaikkan doa-doa kita, pusat mudah untuk mengasisi doa-doa kita. Lalu nek wengi ini aja kowah-kowah ae. Lalu wali-wali kekasih Gusti Allah ini rata-rata iki ahli qiyamul lail. Bengi-bengi diuripne. Ora kaya dhewe tangi-tangi ngamuk, tangi-tangi luwe golek badokan, tangi-tangi maido kancane. Ya kuwi akeh-akeh ndonga. Wa finnisfil wa finnisfi lan ing dalam separo wengi al akhiri kang akhir iku akadu kang luwe kukuh. Lah separo wengi sing terakhir mulai jam 12 sampai isuk iki malah dihancur neneh. Kuwi luwih mandi nek kok nggih ndonga. Mulane tahajud iki jan ampuh tenan. Yen salat sik tahajud mari kuwi ndonga ya Allah. Mugi-mugi bojo kula niki tambah gati kali kula. Mugi-mugi anak kula niki mboten nakal. Kaya mang enek to wong endi kemang yo didongakne to. Anake kemang yen dongakne Bu, bengi melek kon gugah bojone. Nganu yo salat apa piye didongakne tenan. Bengi niku separo wengi sing akhir niki mandi tenan. Niku mandi tenan. Terus Mas Gibran jeneng nanti rakati Pak Arif. Mari jam 12 bengi dongak nih, wis dekengan pusat nih ku mengge. Lah, milo nyantungak nih lagi Pak Li, tak omongi ngono, engko kleru neh. Kenapa Iqdam di pengajiannya bilang seperti itu? Lah aku kira oleh nyapo-nyapo harus piye karepmu. Kowe baru iso sak karepmu dhewe. Wong angel, wong bekeko, bedadok. Paham bedadok ora? Ora paham, tolol. Aku gregeten. Lah ngoten niku. Lah rene adah teko Solo ra dijajahi kan ya eman-eman. Nek wacan-wacane engko rahasia. Engko roh malian. Nek wacan-wacane engko penting wektune niku separo wengi sing akhir. Wa inda sahuri lan ing dalem nalikane wektu sahur iku afdhalu luweh utama. Pas wektu sahur mulai jam 3 sampai jam 4 kae kuwi luweh top chair. Nggih ndonga. Luweh jos tenan. Kowe melangitkan doa-doa panjenengan luweh jos. Lu tenanan. Lan rata-rata wong sing gelem kuwi ngurip-ngurip wengi kuwi apa neh nek ndonga, nek munajat pada waktu sahur kuwi. Wis mulai jam 3 lah apa jam iki, jam 3 sampai jam 4 iki lho. Beh, wijan der tenan. Pusat tenan kuwi. Tapi kowe tangi apa ora to, Pak? Pertanyaanku kuwi lho. Kowe gayamu ngrungokne kaya mikir ngono tangi apa ora? Eh? Lah iya, ya apa tangi jajal salato. Pisan-pisane aja panggah mek gur sombat. Atasana dhewe jajal pisan-pisan ngono lho. Jajal kadang-kadang atasi. Garno kowe ndonga, Gusti wonten napa? Niki kabeh wedokan kok ngedoh saking kula. Napa kula niki elek tenan? Lah nek kula elek wong kula niki sing nyiptakne jenengan. Terus kula niki kedahe pripun? Yen paringi wong wedok ayu sing kapusan kula. Lah, kan selesai to, Pak. Langsung isuk didukne. Beres kabeh. Ibu-ibu pengen rezekine lancar ya ngono, ndonga. Gampang. Loh, jenengan iki kan mulane rejep to iki. Usum wong rejepan to? Usum wong rejepan peringatan apa jenenge? Isra Mi'raj. Kejadian Isra Mi'raj iki dinalar akale menungso kan ra nutut to, Pak. Iya ora?
Kejadian Isra Mi'raj ini diakal nalare menungso mboten nutut. Tapi krono kuwi kehendake Gusti Allah, mulane ayate subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari mulai masjidil haram sampai masjidil aqsa. Perjalanan kok masjidil haram masjidil aqsa kuwi nek ditempuh kok perjalanan numpak ninjamu wae lho. Pirang-pirang dino. Numpak herekmu lho pirang-pirang dino. Wong waktu kuwi pomo numpak jaran kendaraan tercepat pada waktu itu. Kuwi pirang-pirang dino. Tapi krono wi kehendake Gusti Allah. Ida aruda say'an ayyaku lalahu kun. Ora enek sing ora mungkin. Sewengi beres. Jik munggah ning Sidratil Muntaha. Cetukan nabi-nabi barang perjalanan mikrot wi lho. Lah kuwi menek kambile rong jam pak. Yo pak. Kanjeng Nabi menek langit ket mulai siji sampai pitu munggah ning Sidratil Muntaha lho. Sampai entuk perintah. Kok Gusti Allah arupi sholat lho. Wis wengi. Bahkan dalam suatu riwayat ada yang mengatakan tempat tidurnya Rasulullah ini tadi angete iki rong ilang. Angete iki lho rong ilang saking cepete perjalanane. Tapi Kanjeng Nabi wis seneng kliwat. Mulakno Isra Mi'raj itu salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah. Keranten saat durungi niku Kanjeng Nabi niku susah. Kanjeng Nabi niku susah. Susahe kliwat. Yang pertama ditilar garwanipun ingkang paring asma Sayyidah Khadijah. Mulakno ditarani Amul Husni, tahun kesedihan. Kanjeng Nabi susah banget waktu niku. Ditilar Sayyidah Khadijah. Urung gamon, urung mari. Nek move on, gagal move on. Iya toh. Cek dilanjut nih, pamane ingkang paring asma Abu Thalib ninggal pisan. Cek rung mari nek susah, dakwah ning tanah Thaif dikrutuk watu, diuncali kotoran unta, letong unta. Ibayangno cara awakmu. Wis nulangsa tenan, tapi krana Kanjeng Nabi panggah mlaku ning dalane Gusti Allah. Fafiru ilallah, lari kepada Allah. Akhirnya entuk hiburan sing jenenge Isra Mi'raj. Akhirnya Kanjeng Nabi panggil nabi-nabi terdahulu bunga iso nginceng neraka iso nginceng surga barang. Jadi panggilanmu diinceng neraka. Nah, milo ya Allah muga-muga EDKB selamat dari ahli surga. Amin Allahumma. Amin. Intaha wis tutuk apa keterangan. Nihayata Zaini ing dalam kitab Nihayatu Zain. Wa minha sholatul duha wa Allahu alam bisawab. Sesok keterangan berikutnya tentang fadilah-fadilahnya sholat duha. Mbok menawa, jadi teng mriki kadang pengajiannya kitab akhlak Mas Arif, Pak Arif, kadang kitab akhlak, kadang fadilah-fadilah ngeten iki. Mbok menawa garangan-garangan iki terobsesi malih sregep ngibadah, gelem nglakoni perintah-perintah Gusti Allah kanthi sae, kanthi istiqomah. Uripe gen tambah apik titik-titik belajar bareng-bareng ngeten lho nggih. Nah, mila ya Allah, muga-muga titik akehe dari pengajian-pengajiannya Aidwi, Aidwi untuk ilmu sing manfaat barokah. Sing paling penting, kula iling-iling, kula iling nih, ora usah melok maidu-maidu wong. Ngeten nggih? Nggih pun, insya Allah, jenengan tetep konsis, tenang, mawon pun, Aidwi dilok nih ora apa-apa, Aidwi tenang, mawon, insya Allah, Gusti Allah panggah karo Aidwi. Uripe Aidwi insya Allah ditoto kali Allah Subhanahu Wa Taala pun, keranten pun dalu wis jam 12 tet monggo sareng-sareng di sareng-sareng napa niku sareng-sareng maos istighfar nggih sareng-sareng maos istighfar nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala wonten wulan ingkang minulya niki monggo sareng-sareng nggih ditata nggih wis wengi. Pripatku yo pedes. Kurang turu aku. Tapi nek omong genah ya iki mang ya. Turu kuwi mek jam 6 sampai jam 10 mang lho, langsung nang SMP 1. Mari kuwi rung turu neh. Sesuk wis ning Solo. Sesuk jam 12. Wis jam piro ya? Isuk paling. Ngopi piye ya? Ngopi mripate ngejak turu piye, Pak? Pau wedes sak saiki wisan rasane. Ayo dongakno waras aku ya. Ayo dongakno waras pun ngoten mawon wis mbuh paham ra paham sak sirmu lah. Penting Aidwi ngelumpuk, ya toh. Wis ngelumpuk ngene wis kekuatane luar biasa. Yo istighfar bareng-bareng yo. Tata atine ilah-ilah sik.
ilahi las tulil firdaw si'a wa la jahimi fahab li tau badau wa fir dunu fa maksiat niki ya Allah. Ya Allah. Maula hadirkan Nabi Muhammad. Temanahipun panjenengan sedaya ya Rasulullah. Ya Muhammad Rasulullah. Habibika khair
Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sebelum ya Allah kula waosaken doa, monggo panjenengan sedaya berdoa di dalam hati masing-masing yang yakin yang mantep bahwasanya Allah Subhanahu wa taala atau Tuhan panjenengan sangatlah dekat dengan panjenengan semua. Yan awali bismillah dan selawat bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun nyuwun hadiah Fatihah damel almarhum Avicenna Al-Khawarizmi ingkang nembe sedo mugi-mugi dipun paring husnul khotimah. Edi Zubaidi, Ibu Partiem, Pak Sukijo, Pak Sukiyo, Pak Yatemi mugi-mugi dipun paring husnul khotimah lan sedoyo
leluhur-leluhuripun jamaah ingkang hadir, mugi-mugi dipun paring husnul khotimah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Damastoyo sedherekipun jamaah utawi jamaah ingkang sakit, mugi-mugi enggal dipun paring sehat panggih judunipun obat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Damel sedaya ingkang jariyah, ingkang sedekah dateng pondok punika, dateng majelis punika mugi-mugi diganti rizki yang lebih banyak dan barokah. Dimudahkan semua urusan-urusannya, kabul hajat-hajatnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah wal mu'afadat da'imah fit dini wa dunya wal akhirah. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi kulubina wa karih ilainal kufra wal fusuka wal isyan wa ja'alna minar rasidin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyibah min haitsu la yahtasib ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir binaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair ya Allah, uluman nafi'a ya Allah, uluman nafi'a ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking kula ngapunten ingkang kathah menawi kathah kelintah-kelintune matur, kula yakin kathah sanget keranten ya awake ora penak, ora tek fit. Mugi-mugi njenengan selamat lan beto berkah ingkang kathah. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya shalli wa sallim da'iman. Ini yang bikin bangga, bangga bersarung mangga. Yuk, roll, roll action. Alhamdulillahirrabbilalamin, alhamdulillah telah hadir susu kambing Etawanesia biru, sudah BPOM, halal dan aman. Etawanesia biru 5 kali lebih efektif dari yang sejenis, terbuat dari susu kambing premium dan ekstrak daun kelor, mengatasi berbagai macam masalah, masalah persendian, pernafasan, dan sangat recommended untuk dikonsumsi kita semua.
insya Allah mantap. Etawa ini siya dekengi pusat.